Telumu ya. Nggawa rombong mampir Kediri mangan pentol kecemplung kalen. Akeh wong sing nekat bunuh diri merga pinjol korban judi online. Mungkane nek dulinan cak aja memel-memel. Kayu kelor digawe galih prawan japanan lor ngene niki napa jempol kowe apik-apik ayu-ayu. Wong bebojoan kolor gak digawe sedina rong dina tapi kudu dijaga ngantek pupuse. Ayo mula wis jamak nek ana penggodha iku minangka kekembangane mula nek milih bojo cak aja sembrono kudu teliti sadurunge angar asura. Milya wong wedok sing gelem dijak soro iso dadi daringan momong anak hari mula dadi wong lanang cak penojok sembarangan karo wong wedok sing gedhe rasa sayang. Nek wong wedok salah kek ana bimbingan peno aja gampang mara wantangan. Semono uga wong wedok aja kakean tuntutan
njaluk apa-apa cocokno karo penghasilan lan nek peno meneh-meneh kakean penjalukan wong lanang nek gak kuat nang jaba iso golek gendaan mula Pak Sutio iki sing duwe gawe nek kajate nikano putrane tamune teko akeh undangane ancen Pak Sutio supel bergaul tamune teko cak kejak salaman terus dirangkul didolekno panggonan ora lali ditawari unjukan uga diaturi ngicipi daharan kula matur suwun sanget kagem Pak Sutio ingkang sampun percaya kalian Budi Wijaya kangge ngibur masyarakat Japanan Lor nggih leres nggih. Nah, mula monggo dulur niki amal sedekah saking Pak Sutio niki monggo dipun sengkuyung sarana donga. Mugi-mugi anggenipun Pak Sutio kalian Bu Wiwik kagungan kersa niki kantuk barokahing Gusti kemanten putrane saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Sing penting niku enggal-enggal kantuk momongan. Nggih. Mulai napa sing diarep-arep wong tuwa niku nikahno putrane mboten liya, kepingin ndang entuk momongan. Mula ngeten iki jenengan dados saksi minangka putrane Pak Sutio kalian Bu Wiwik niki pun resmi jadi suami istri. Nek ngalor ngidul nek boncengan ojo disuraki, niki wis resmi. Beda kalau kula biyen gonceng arek wedok ngalor ngidul disuraki wong. Mergane napa? Mergane wis gak ono surate. Kumpul niku. Nggih. Monggo wis dalu ayo Cak. Giatno Cak. Mantenan sing mriki ndelok ludro. Mriko duwe dulinan dhewe, mriki nggak ada hiburan dhewe. Pokoknya sebagai catatan Pak Sutio Bu Wiwik mangke nek kemanten pun mlebu kamar dilarang dingke. Hey. Rapi penampilane lugu ketok
Klonoan nyapret ketok gegere kaose dijenjet gawe nutupi wetenge lah kok digawe mulet ketok apeme bojoku yo gak gelem karing tiru model APG jaman saiki klonoan mrepet wokonge wedi tak delok lah kok persis nyambek ditaleni namung semanten kitungan kula menawi lepat borong kareso ditinggal awe-awe Budi Wijaya akeh tanggapane bersama Budi Wijaya tampil kehadiran Anda Cak Wanto Sitor. Budi Wijaya Mas Roso, ya apa kabar Mas? Asik. Selamat malam semua. Sing ono hang bisa ngalangi niat iki Masyota Samudra Sun Arungi sing ana hang bisa nyatesi welas iki Masya ilang nyawa Sun Belani param nyai Sun lakoni kanggo rika piye Mas asik semangat Cak Wanto banget Mas joget siji-sijine mung rika dung ati nisun selawase separuh raga iki jara mung kanggo rika siji-sijine mung rika nung ati nisun selawase separuh raga iki jara mung kanggo rika selamat lapa Mas Roso iya lah apa ya bapak ono hang bisa ngalangi niat iki Masyota Samudra Sun Arungi sing ono hang bisa
desi welas iki masya ilyang nyawa sun belani paran yang sun lakoni kanggo rika nung ati nisun selawase separuh raga iki ya rombong kanggo rika Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Masalah luar biasa Mas Raso. Oh iya, istimewa ya. Istimewa dibelani kecek kaya ngene iki yo mbelani. Dimbelani apa, Mas? Saking senenge karo Budi Wijaya. Masyaallah, bletok-tok kaya ngono iku. Lah iya, iki nek gak semangate membara ora mungkin sok tutuk kene. Gak ngira kaya ngene iki ya. Pokok sawangen ae sing nonton iki pokoke gro apa? Apa? Oke, ayo obah lungguh. Apa iku? Ya iku oyote kenek. Iku gak oyote kenek. Apane? Kenek orong-orong. Ora apa-apa, jumbo karo kahanan malam hari ini. Lah, iki mantenan. Mantenan. Nikah. Kaya nang kene iki desa apa? Desa Dusun Japanan Lor. Dusun Japanan Lor. Desa Japanan. Nggawa kelor cemplungne sumur. Cakep. Muga-muga warga Japanan Lor kabeh panjang umur. Allahumma. Amin. Allahumma. Nang pasar tuku kelor. Cakep. Ya Allah tak dongakno kuwabeh nang kene iki. Apa? Dawa umur. Nggawa kelor nggo nyondok sak nanas. Cakep. Kabeh warga Japanan Lor mugi-mugi sing duwe utang nang lunas nggih. Allahumma. Amin. Masalah. Apa? Tuku kelor ketiban ondo. Cakep. Mainan Japanan Lor. Apa? Ya Allah, muga-muga aku mulai nggawa rondo. Akeh rondone ta mriki, Pak. Allahumma. Kabeh. Bek, sampean gak anyep ta nang kono iku. Ket sore nang kono masalah iso embut. Wong Japanan Lor iki wong pinter. Inovatif. Katerene ngerti nek nggone jeblok kaya ngene wis dipersiapno. Disiapno sing seperti ya. Kabeh nganggo kathok black. Supaya gak tembus. Mosok ibu-ibu nggawe kathok black. Lho, ya apa kon inovasi kok. Inovasi. Ya gak apa-apa. Ya gak kathok black tok. Lah apa? Ibu-ibu rene iku malah kathokan kresek. Kathokan Kresek. kok kresek ya apa sih? Dontokne iki sing ngarep kemau iki. Lho, Bu, nek ngguyu ditutupi. Aduh. Untuk kari mek loro ketok gerowong. Kathokan kresek. Iya, nang kresek nang kene iki gak apa-apa. Sing penting iso ngrasakno menikmati Budi Wijaya. Tampil beda, panggungnya baru, ana videotrone. Iki memanjakan penggemar. Sing duwe gawe sapa? Sing duwe gawe Bapak Sutiyo. Sutiyo. Sutiyo.
Sutiya ki ana manane apa, Gak? Sutiya ana maknane. Iso ngartekno. Loh, aku Ki Pak Sutiya iki wong anu lho, wong pinter lho, sekolahe dhuwur lho. Kowe nek sampe awakmu ngartekno gak jelas, iki eling Pak Sutiya manggone ana ning Japanan Lor. Japanan Lor iki dadi barometer pembangunan desa-desa sing liyane. Pak Sutiya. Aja ngantek ngisin-ngisino Pak Sutiya. Pak Sutiya nandi tapi, Mang? Pak Sutiya. Pak Sutiya elir-elir ambek lungguh iku lho kepegelen bae rek. Pak Sutiya. Pak Sutiya. Ana maknane. Ana artine. Sutiya. Sutiya. Terdiri dari 3 suku kata. Su artinya apa? Suka menolong dan membantu, tidak pernah sombong. Dia adalah Bapak Sutiya. Tepuk tangan Bapak Sutiya. Tidak sombong dan baik hati, ramah kepada siapapun. Dia adalah Bapak Sutiya. Kari siji. Bleset tampok parut. Wonge wis turu sah. Wonge wis turu. Ndelok YouTube. Lho iki memang disiarkan secara langsung. Langsung ya. Lho kon iki ya apa? Kon gak sungkan ambek kanca-kanca YouTuber sinang kene iki. Berkeringat seperti itu hanya untuk bisa dinikmati seluruh kalangan masyarakat. Sa Indonesia ya, So. Iya. Isin aku, So. Apa maneh Budi Wijaya mari entuk penghargaan teko PWI. Ngopo iku PWI? Loh, kategori pelestari ludruk se-Jawa Timur. Luar biasa. Budi Wijaya kan ono sing oleh. Budi Wijaya tok. Budi Wijaya tok. Ancen jos. Kari siji. Apa? Iya. Ya. Yo iki nanggap ludruk Budi Wijaya kete esuk udan. Lapangane jembrot. Kon niku kudu menghargai. Menghargai ya. Pak Sutiya ngerti nek wong Japanan Lor iku seneng karo ludruk. Mangkane iku ditanggapno ludruk. Lah iya didekek lapangan mergane apa? Apa? Nek didekek embong engko nggarai lalu lintas macet. Bener sekali. Iki pemikiran yang bagus. Mangkane didekek lapangan ben warga iso menikmati. Tapi dunia tidak mensetujui. Kok enggak mensetujui? Udan kete esuk so. Udane duweres berarti iku sing oleh rejeki mantene. Sing bener iku ngono. Iya. Pak Sutiya iku nekakno pawang teko 4 penjuru. Dikongkon mawang kidul, dimpet lor, dimpet kulon, dimpet wetan, dimpet lali sing tengah-tengah gak dikeki. Mangkane beres ngono iku. Tapi tamune teko kabeh. Teko kabeh. Soale udan iku hawane manten anyar. Lho iya, teko kabeh mergo apa? Teko omah tekan kene gak kudanan. Pas nduk kene kudanan, dadi enak. Enake. Gak mule-mule. Apa? Jajane iso entek. Ngono lho. Ngene iki sing seneng mantene. Kok iso seneng? Gelokan mantene gelek ana lek gak ana. Nang ndi kira-kira? Alah wis mlebu kamar. Kon kok eruh. Alah aku ya wis tau ngono ku. Kon tau dadi manten? Tau. Iki awakmu crita mantenmu apa sing anu? Apa? Kancamu sing nduk kene dhisik. Walah aku. Kon. Iya. Kon dadi manten kapan? Biyen. Ya dekek kuwade. Alah gak. Dekek apa? Aspalan. Kon iku mantenan tambah dadu. Ya didekek kuwade so. Dekek kuwade. Kuwade. Kronologine mantenan ya apa? Kronologine mantenan. Ya. Sawat-sawatan. Manten kepethuk. Manten kepethuk. Pangiring pinang manten kakung karo putri tembuk dadi siji. Tembuk dadi siji. Begitu wis kepethuk, wah, langsung sawat-sawatan. Lho, kon iki dadi manten tak kate tawuran kon iki. Manten kok ada sawat-sawatan sih? Lho, umume ngono iku anjene. Oh, anu iku gantaran soro. Gantaran soro. Oh, kon disawat soro karo bojomu. Gak bataku. Lak remek goblok. Ya soro padha ae mbek mbak iku mang. Soro ya. Soro. Iya terus mari ngono ngencaki. Ngencaki apa? Umume kan ngicaki ndok. Ya. Engko sing kakung ngicaki ndok, sing wedok ngisui sukune sing kakung. Awakmu yang ngicaki ndok. Gak tletong. Ya ndok sondok. Ndok. Iya ndok. Terus mari ngicaki ndok. Mari ngicaki ndok aku dereng-iring. Kon dereng no? Oh, dereng-iring. Dereng-iring? Oh, kaya wong gawa gotik ngono iku ah. Ya. Kon dereng ngono? Iya kaya bebek.
Lah kon yo apa? Yo Maknane derengno iku yo apa? derengno iku maksude iku aku diarahkan ke sesangga bugong niku lho apa jenenge iku? Oh. Dilonggono iku lho so dilonggono. Oh nang Dampar Kencana. Iya. Dilonggono kuwade. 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 Heeh. Maksude kuwade ya apa? Wade. Iya. Kuat nyangga barang sing gedhe. Lambemu. Nek muni gedhe cek anone. Kon dilonggono kuwade. Gak Dilonggono apa? galengan. Aku takon temenan. Ya kuwade so. Dilonggono kuwade. Kuwade. Terus waktu nang kuwade apa masalah ya apa? Masalahe Ya, bacokan. kok bacokan sih? Sing dadekno kon niku trauma iku apa? Ya dulang-dulangan dhisik. Dulang-dulangan. Mari nu foto-fotoan. Ya. Ngono lho so. Selfie-selfian ngono. Oh selfie-selfian. Mari foto-fotoan. Mari foto-fotoan. Heeh. Selfie-selfian. Mm-mm. Aku dibuat nang kali berantas. Kon iki mantan tak kate batang kon niku. Masalah. Kon ambek bojomu kok bojomu apa kondisine bojomu apa? Bojone kondisine bojoku. Iya. Ya bojoku. Cilik tak gede. Walah bojoku gawedhe. Lawemu. Lho kon gak tau pacaran ta kon? Aku gak tau pacaran so. Lah kok iso milih arek kaya ngono? Nek jaman saiki ku enak. Iya. Jaman saiki ku cara ngono arek iso gelek dhewe. Arek kepengin duwe bojo pacaran, padha Pacaran. senenge ngomong nang wong tuane. Ngomong nang wong tuane. Kan ngono. Nek aku biyen gak Lho, seje. seje. Oh melok jaman Siti Nurbaya. Iya dijodohno mbek wong tuaku. Oh bapakmu ambek bapake bojomu kepethuk. Petuk. Kon terus dijodohno. Dijodohno tapi aku gak tau kenal. Gak tau ro bojomu. Masalah so bojoku kon ro. Apa? Lawemu. Lah enak sih lemu. Enak ya apa? Lho, ana paribasan ngono iku lho. Paribasane apa? Lho, ngombe jamu beras kencur. Terus, Bojo lemu bro jelemu. ngentekno kasur. Iku lak paribasan. Lah iya. Lah barang pas kaya ngene iki mang, wedding-weddingan ini iki apa? Iya. Hmm, Tamu teko, tamu teko. nyalami awakmu. Koncoku ngomong ngene so. Ngomong ya apa? Wanto hati-hati. Iya. Bojomu lemu. Terus Iku ngono angel. kancamu nek sing ngomong nek bojo lemu iku angel. Angel. Mangkane iku. Iya. Aku gak ngereken so. Kon gak percaya Gak reken. mergo wis kadung dadi. Kadung dadi, kadung tresno. Terus Masalah malam pertama. malam pertama Kepengin kaya arek-arek ngono iku so. merasakan indahnya malam pengantin. Malam pengantin. Terus Masalah mlebu kamar beleng. Loh. kedadean so. Kedadean. Tapi ya ngono so. Apa? Mulai isak sampai subuh. Apa to? Olehku ngeleki gak petuk. Loh. Kok iso gak petuk mergo apa kon ndoleki apa kon niku? Ngeleki unyeng-unyeng. Kok iso mantenan ndoleki unyeng-unyeng lho. Mulai subuh sampai mulai apa? Isak sampai subuh olehku ngeleki unyeng-unyeng gak petuk saking lemune. Wong kelemon Kelemon. akhirnya ketutupan. Ketutupan. Dadi unyeng-unyenge gak ketok. Gak ketok so. Kok gak nggawa nang tukang cukur. Wah, akhirnya aku gak kentekan akal so. Gak kentekan akal. Menesoke Ya. lho ala isu-isu bojoku tak tumpakno tosa. Bojomu kok tumpakno tosa. Blek. Tak gowo nang kolam renang. Mbok gawa nang kolam renang. Tak gowo nang kolam renang. Lah lha apa? Tak cemplungno so. Mbok cemplungno kolam. Peyung. Lah kok ono cus. Begitu kon kum nduk jero kolam, Kom nang jero kolam. maune tenang. Tenang. Let suwe, tambah suwe, Tambah suwe mulai. so. Apa to? Brukutuk. Oh, ana piur ngono. Piur. Pekutuk. Brukutuk. Tambah suwe, Tambah suwe piur. terus Tak gelok so. iya. Lah kok bojoku ngentut. Bojoku ngentut. Tadi dudu unyeng-unyeng. Duduk unyeng-unyeng iki. Iya, terus Tak enteni maneh so. mbok enteni. Biar. Biur mbok jarno. Ana Brukutuk. ngentut maneh bojomu. Gak. Aku ngene gak kesuwen. Apa? Tak jokono pentol korek so. Digawe apa? Lah tak cubles iki cek brukutuk. Jelep aku cek gak lali. Sik ta. Tok. Apa? Kon niku dolek unyeng-unyeng tak kate nambal ban kon niku. Lho timbangane aku lali ya. Wong bojo kok dikai pentol korek. Timbangane aku lali. Pengalaman gak Pengalaman. apa-apa. Kena diceritakno.
nang anakmu meneh aja kaya ngono. Iya, mangane dontokan iki, wong wedok-wedok lanang-lanang iso guyub rukun ngene iki. Mergo perjuangane wong lanang. Hah? Perjuangane wong lanang, Glon. Perjuangan lanang ndi? Iki dontokan wong lanang-lanang iki. Perjuangan sing ya apa? Lho, wong lanang-lanang, Glon. Iso kulu sing wedok ayu-ayu. Sakpo sak menake iki tetep sing duwe jasa paling dhukur jasa iku wong wedok. Yo tetep wong lanang. Yo gak iso. Tetep wong lanang. Lho gak iso tetep wong wedok. Yo wong lanang. Wong lanang kan wong wedok gak iso dadi to. Jare sapa? Lho, jare aku mang cek tas ngono lho. Heh. Wes pokoke mungsuh satru bebuyutan iku kenduk weteng lho Cak Rasa. Karepmu terus ya apa? Lah aku iku kan mencari simulasi. Heeh. Apa jenenge? Simulasi. Solusi. Oh, ya isolasi. Solusi. So, So, Lu. lu, So, lu, solu, lu, lu, si. si. Solusi. Solasi. So. Saiki ngono kuwi lho. Ngerayu. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Apa? Sama niku katene ngaji apa kate ngadepi sakratul maut? Kate ngerayu sayang. Ngerayu kayak wong tahlilan ae kon niku. Sayang, Iya. bapakmu apa iku? Bakul pentol ya? Kamu kok tahu? Lah, bekne. Kok bekne? Ngene lho to. Ngene lho meneh ben dicekel cek, dipepet noplek. Lho ngene lho. Nah, iki nek wis krenyeng-krenyeng to. Kon lah nang mburi to. Napa? Iki guru pacarku mau jajal-jajal. Ngerayu ngene lho. Dik, Dik. Iya, Mas. Bapakmu bakul es krim ya. Kamu kok tahu? Pucukmu ingin aku menjilatnya. Kok mau jilat-jilat, Soh? Iki jenenge parian. Parian iku sing mesra, areke tertarik. Masih ngono gak dijilat-jilat. Wong jenenge parian kok. Ayo coba. Rayun. Sayang, Iya, sayang. bapakmu tukang syuting ya? Kamu kok tahu? Bekne. Loh. Sayang, Iya, sayangku. bapakmu jeragan akik ya, Nak? Kamu kok tahu? Kilau batu permatamu menyentuh hatiku, sayang. Loh, ngono lho. Ngono lho. Lah cara yo baleni, kok kono ngene. Sayang, bapakmu. Lah wong nyekel tok era romantis ngene. Kon nyekel toke fales kon niku. So, Apa? aku iki gak ada romantis-romantis, langsung tubres ngono ae. Sayang, Iya, sayang. bapakmu tukang kombi ya? Kamu kok tahu? Bekne. Loh, kok bekne? Ngene lho. Coba dodono, Dik. Tawarai. Ya apa? Ya, tangan dicekel. Cek. Cek, ngene. Iki bangkean digoceli. Nah, dadi ketok romantis. Ah. Oh, Sayang, Lah, iya sayang. bapakmu kuli bangunan ya? Kamu kok tahu? Ya tahu lah, wajahmu seperti cetok. Nah. Iku Sayang, cocok. Lagu-lagu sing saiki ngono beriramakan saiki, kaya arek nom-noman nek ngrayu pacare ngono kuwi lho. Walaupun usianya awake dhewe itu sudah lebih ya. Nek iso iku ngrayu-ngrayu sing era-era arek saiki. Kayak ngene lho, tok. Kon monggo pacarmu yo. Ngene lho, sayang. Bapakmu belantik sapi ya? bapakmu berantik sapi ya sayang. Kamu kok tahu? Pantes kon koyo tletong. Pantes aku amis ambune. Pesing. Iki sawangane tak delok kon ket mau kok sawangane mecucu ae lapo. Wong So. pacaran niku kudune berbunga-bunga. Aku ambek pacarku iki wis pacaran suwe tapi gak terus. Jalan kono ya apa carane wong tuamu karo-karone setuju. Lho, masalah iku kenduk weteng iku wis satru. Terus Padha karo kerek karo asu. Gak iso rukun. Gak iso rukun. Dadi bapakmu kerek, bapakmu asu. iya, Imbokne asu. mbokku asu. Pantes anake koyo kerek karo. Iya. Kok iso kok bapak ambek emak kok iso kerek ambek asu iku? Iku jenenge gak rukun. Gak rukun. Carane nek rukun ya apa? Lho lah ya mbok. Diatur. Dipateni ae, dipateni Kok ae. dipateni aja. Apa aku, apa aku kudu bunuh diri nang rolak songo? Gak ngono. Aja mencangar ae. Tangar. Iya, Sing ngar iki yo. iya senyar. Ojo wis. Sing penting saiki wong tuamu padha geleme. Yo. Ya, Jalan-jalan nih, jalan keluare. jalan keluare. Apa? Jalan keluare ya apa ini? Gak rusuh Heh? urusanmu. Wis kok anu diatur nang kono. Lho kono. Iya. Wis
Pokoke aku ngerteni sampean lho ya. Ya, Manut sampean lho ya. engko aku sing ngatur. Temen lho ya. Sementing kon karo Pak Wanto niate apik. Ngono ya. Ya. Ayo. Ayo sayang. Ayo mulai. So, asyik rene, so. Heh? Aku sak atur Aku sih. diterno. Heh? Aku Eh. diterno. Aku tak nang hotel oi. Hotel. Kembut-kembut iki. Loh, aku yo apa terusan rek? Heh? Aku melu rek. Gak sengguk, gak watuk, gak serok, gak sutil. Pindah nandi ditutno wong gendeng. Wingi aku pindah nang Kitralen ya ditutno. Kok karo isin? Sing karo izin nek awakmu. Lah lapa? Masa aku noko takut oleh buka 3 dina. Lho ngono ku langganku ngalih nang nggonmu kabeh. Nek gak saking gedene dukunmu. Ya duduk perkara dukun. Duduk perkara dukun ya barangku berkualitas. Emange barangmu barang ilegal. Lah apa barang ilegal aku duwe surat sah. Gak jelas. Apane tidak jelas? Sakur. Kacau. Lah iki aku tuku omah nduk perumahan. Kabeh sampah nduk ngarepe omah. Nggonku dijikiki. Nggone tangga sebelah gak. Ane gak anjene petugas kebersihan kancamu gak gelem jekek sampahku. Ya ora ngono jan awakmu gak gelem bayar. Gak bayar apa? Wong samono akeh wis tak kei dhuwit 600. 600 sapa paling ora kok bayar pakai ikumu. Dikai apa? Kok ikumu? Ikumu kon untung-untungan. Kok mari ngono ku ya ngono. Anak iurane ge bayar security. Security, duduk security. Wis tuwek goblok setruk kon katene. Apa sih? Muni apa? Security asline. Aku ngomong apa? Security. Lho, dhek iki nyotot kok sak. Lho ngono ku, ya ngono ora gelem bayar. Ate nek keramaian kadek liwat kebonku. Oh, tak batok sikilmu Lah kon. aku ate bayar security. Wong aku ya iso jaga bengi. Iso jaga bengi, jek mula awakmu golek mit-mitan. Mit-mitan apa? Mit-mitan apa? Kok ulet? Kulo nomere oma cocok ambek selakulane Lon 11 kere asu huk
banyak dimanfaatkan. Dimanfaatkan apa? Gambare rolas. Iki ngono gambar jaran. Wong jaran ku playune banter, gak duwe udel. Udelmu mendelep. Tapi nenek wong lanang modot. Kontak-kontak jon. Aku marani kan duwe udel. Lah iku gambare jaran ayo, gak ada udel. Kok kepene udel? Gak, mah udelmu aku ora udelmu tambah muka. Ono banyak omah dikrowoki. Kok ngerti aku salin kon. Salin ngene tak gelok. Bareng tak gelok adus yor. Ayo. Iku apa sak meter setengah iku? Oh, kena batuk goblok. Hati tenono kan. Aku menetu kendaraan sampai liwat. Ora liwat gonmu aku. Kon masih gak liwat gonku yo gak pateken. Tuku kendaraan ora liwat gonmu. Kendaraan Ate kon liwat. Soalnya tak tabrak jel bongko kon. Omamu tak waris. Karo isin, gak melok duwe sumur ya melok nimba banyune. Lah sing duduk sapa aku? Lah apa? Wong aku sing ngeduk sumure. Botone sapa botoku? Lah sanyone sapa sanyoku? Palarone sapa palaronku? Lupute sumur. Gak melok nandur gedang ya melok njeglah gedange. Mek gak turunane bedes ya gak ono. Salah gedange wite nduk nggonmu tak wae mangklung nang kebonku. Yo tak ketok, tak pangan. Pancene turunane bedes. Ati mang turunamu jaran. Aketoplak, agak duwe. Aketoplak, gak duwe. Wis gak kakek cangkem, Apa kon liwat omahku? Tak pel sedina ping 7. Walah apa banyune awake nggonku ngono kok. Aduh. Ngrusak omahku kon. Omahe sapa? Lah wong iki omahku oleh ku gawe. Tapi iki gedhek sing tuku aku, kon kate ndelok aku mek kate adus, mek kate salin. Ora ndelok tangga sebelah. Lah apa mbok rusak, Ana tak rusak gawe aku. Gawean apa kon? Wani karo wong lanang kon. Gak kontak sing lanang, aku ya lanang. Kon lanang. Ayo ndeloki. Lah apa ndelok? Ayo ndeloki nek lanang. Raimu wis kaya tabung LPG. Mikira, kon ku mikira. Mikir apa? LPG ki langkah. Ya toh? Pirang wulan gak teko. Iki berarti kono kok iki ndelikno LPG. Lho bapak lho. Duwe toko gelap kon lho. Aku wong soge terkenal lho kampung kene. LPG tak stok tak tandon. Kate lapo kon gak trimo. Lah iku melanggar undang-undang dasar 45. Gak iso ada ngomong undang-undang dasar. Anane aku nyinggana LPG supaya aku tambah soge. Ambrip nandi rek. Aku golek rewang saiki. Hei, rewang
Rupane wis kaya gurem sangit. Apa to ngamu? Kaya apa? Kok guci? Gak iso ndelek omah kok nek gak jejer aku kon. Lah apa? Aku tuku lho perumahan iso. Mek aku jelas turunane konglomerat kaya sing duwe gawe saiki. Oh, kono melarat. Mek kon lho kaum duafa. Ora apa-apa banyu alfa, banyak. Karo isin. Wah, gak ruisin, gak ruisin. Lo kan sing ora ruisin. Ya kon, Kan? kon. Nyocot to. Kok nyocot kon. Ayo. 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 Wanine kon ambek wong wedok kon. Mek bojoku teko kon dipateni kon. Alah. Bojomu ra nek ndase lho. Gak apa-apa masih gak ono ndase tapi ono ikune. Iku apa? Ya ora iso ndas kok kanggo ambekan anakno. Ambrip cetas teko mbuk jarene. Ayo, ngomong. Aku yo mek atik ketemu kon maneh pindah omah tak obong omahku. Wah, lah. Lah wong aku ora kesuwen. Iku, sapa ngambil pesene nama kok lho? Lah lha apa nyeneni pengendang kon? Ketemu pirang perkara nyeneni. Ketemu pirang perkara kok ate nyeneni pengendang kon. Iku lho. Kok, senene kok. Baru teko bibrit. Mau iki lho kate gawe. Panggungmu kurang ajar. Dang. Gak iso enak kaya aku. Alah. Wong aku ane bayar pajak-pajak. Alah, Pak totolan biyen kok. Anane aku soge. Ancene aku iki terkenal dermawan. Ambil koncoku kok. Rip. Tak kei 50.000 tabono. 150 Brip. Alah. Sepeda motorku pen. Sepeda motor apa? Delok praen. Wong raimu ya kaya bedes Jepang. Wah, potonganmu kaya entong kok. Ya gak apa-apa. Kok, njaluk gendeng apa kok? Mesti njaluk gendeng apa lah ya iso wong aku ane bayar. Wong kancaku kabeh. Kok bingung. Loh, arek iki kurang ajar. Kebakaran. Omahku kobong. Sandale sapa? Rusuh-rusuh ae. Adik, sandalku dibuang. Kon aja kurang ajar kon. Sandal. Sandal dibuang. Ora ketemu blas. Sandal arep dibuang. Macaku ya sandal iso. Angkat tanganku moro teko dhewe nang nggonku. Ya, teko. Oh, aku ya iso. Ora iso.
apa-apa lo, masih gendaan. Emangnya kon, gendaanmu setruk. Apa? Gendaanmu. Lo enak stroke. Enak mati rabi maneh. Aduh, syukur kon. Syukur. Bongko takon Bongko kon. Aduh. Apa? Iko saweran teko lho. Gak mungkin. Iko lho. Gak mungkin. Saweran teko lho. Wani ini kon ngerusak omah kon. Tak lapor Pak RT. Alah laporno. Pak RT iku misan aku. Ora mungkin belani awakmu. Tak lapor RW. RW ku mindo aku. Ora mungkin ngewangi awakmu. Oh, tak lapor Pak Polisi Republik Indonesia kon. Pak polisi ku ponak aku. Ora mungkin belani awakmu. Tak lapor ketua banci kon. Ayo ngomong kok kon. Ayo. Mbok kira aku wedi ta mbek kon masih aku wong wedok. Alah. Ora gateno tangga. Tangga gak iso rukun karo tangga kon besok bongko lo kate mlaku nang kuburan dhewe. Gak ngerti perkembangan zaman saiki wong mati pendosa gawe remote. Kon di remote. Ya Remote gak kuat kegedean awak. ya kon iku mek bongko dipathoki 3. Nah. Siji ndas, siji sikil cangkemmu sing nomor 3. Ya gak apa-apa daripada itu lu ki cangkemmu cek nyotot. Ora gateno tangga. Nduk. Halo, Nduk. Halo. Alah, atine luwara cek gak kena setro kok. Telepon anake sing nang luar negeri, sing tadi begenggek iku lho. Anak sapa? Ya anakmu. Ya bale. Halo. Halo. Siapa dak? Aku bapak, aku anakmu, Pak. Lho, awakmu Nduk. Iya, Pak. Saiki ndi Nduk? Aku nang Arab Saudi, bapak durung mati, ta. Durung mati. Gorong. Kok sing nyotot kon ndakno? Halo. Halo sayang. Kau di mana sayang? Lho, anakmu wis teko, kon telepon matamu ah. Anakku ndi? Iki. Wis seru. Udah bawok ngene bokongan. Gombal disusupno. Bapak, Aduh, ada apa sayang? Ada apa sayang? Sayang, 1000 sayang. Atine loro. Bapak, Iya, Nak. Pak, Iya, Nak. Bapak jarene nyusul. Alah, tak susul, Nak. Bapak jare nyusul. Lah wong aku iku wis ngenteni pirang-pirang jam lho, Pak. Iya, Nak. Awakmu aku jane nyusul jek ngenteni kendaraan, Nak. Terus, Pak, Lo kendaraanmu kepot sebane, Nak ya. Lah menika engko tak tambalne. Mari tak tambalno, mari Lo. Susune mencolot lono, sandale lono, gonku ijek utuh. Kemana arek dipepet-pepet susune? Ora masalah. ora masalah wong jenenge anak. Jenenge anakku ben sore payu. Anjane anakmu begenggek iku gak payu ya apa? Lho, Pak, aku delokno begenggek lho, Pak. Anakmu anjane gatelan. Aku delokno gatelan
Gatelan ngono ngomong kerja nang luar negeri. Mek gak gatelan gak mungkin. Gatelan enek sing ngukur. Sapa? Aku lho. Bapak gak usah digatekno, Bapak. Kok garane Bapak darahnya petit lho. Cek petit gak apa-apa karek innalillahi. Sapa? Ya kon. Lah iya bareng awakmu. Lha apa karo dalane dhisik kok. Muga menenek mancing ke Jeguro Segoro. Wong aku nang segara cethek kok. Lah cetek apa dilebur banjir kelelep. Bapak, Bapak, masih pangku lah gak apa-apa sih, Bapak. Gak Kok apa-apa, jenenge Nak. kok, Aduh. Iya. Aduh tepas ta ya. Wis enek pirang tahun ya pirang tahun. Lah. 3 wulan. Lah iya kok. Iku anakmu, Iku anakmu. Anakmu lha apa kok pangku kon? Iku anakmu. Iku anakmu. Aku diambung bapakku goblok. Alah menen aku wis emas. Nek gak kadasen. Piye? Apa kok dukono? Iki gole bibit. Bibite penyakit lho iki. Ha, iku. Ora pawatane nang luar negeri anakmu, gak mungkin nang luar negeri. Lah wong anakku kok. Nak. Aku lak nang luar negeri to, Pak yo. Iya. Ya, Pak yo. Iya, Nak. Aku nang Arab Saudi ya, Pak. Gendakmu ndok kono pira, Nak? Oh, pakai, Pak. Jaba jero, Nak. Iya, Pak. Oh, bejat kon, Nduk. Ya cocok karo bapakne. Lapo? Cocok masih kok kirimi pira-pira yo entek. Lho ora masalah nek tak kon ngentekno. Kakeane budal sama Lea. Lho iki lho. Oh. Sipilismu. Pak, Apa, Nak? Bapak jarene duwe pacar ya, Pak yo. Iya duwe, Nak. Lah apa sampean timbangane golek pacar kan mending sampean iku rabi tangga sebelah lho, Pak. Gak serok, gak sotil, gak atene aku dirabi bapakmu gabaken. Aku ya nduk gak serok, gak sotil. Gak dawet, gak ketan. Ora melok, ora kentil. Ora gelem, ora doyan. Iki lho gambarmu. Apa maneh bapakmu kaya remote AC? Lah. Gak kira arep iki lho gambarmu. Alah. Ana paribasan. Ana paribasan ngono. Apa? Iki lho gambarmu. Aku wudu ping 1000 mek dirabi bapakmu. Alah, sing rabi ki sapa? Bapak, Tangga kaya kirik kok. Ya kan kaya asu ya kon ngomong dhewe kirik ya kon nomormu. Bapak, Yang. Engko kendaraan aku PN yo. dalan di Kendaraan. Kendaraan pendoso gawe ngubur kona. Bapak, Iya. wis aja geger ae to, Pak. Sampeyan niku lho. Sing nang petuk jodone. Sampeyan niku kolek aku rabi sampeyan niku kan enek sing ngramut. Nah, karepmu ngono nduk. Nek awakmu rabi aku enek sing lamut, enek sing ngedangno. Lah nek iki rabi gak iso, Nduk. Lah wong apa iku KTP-ne gak jelas kok. Lah apa ngomong gak jelas? Awakmu Kok iso gak jelas? jenenge Sali Merinti, Mami Okta, Sali Merinti. Terus Yo ada KTP-ne Darmanto. Kok gak izin? Darmanto iku bapakku. Goroi, Bon. Lah sejek karo aku Sapa? kaji. Taji apa? Iku lho ambulan teko mapakon. Kaji lahir grosot kaji. Taji Kuwi apa? ditelok ji. Jenengmu tajis ngadekan ngono kok. Ambulanmu teko karo. Gawe muat raimu. Iki lho. Ini sayang. Bapak, Iya. tak gawakno air jam-jam. Waduh, air jam. Air jam-jam apa? Iku lho bekas anakmu gawe cewek. Loh, iki lho banyu jam-jam temen lho, Pak. Nek banyu jam-jam dige cewek
dosa. Ini dari Mekah ke Madinah, tidak boleh mengenyek. Kon lah gak ngerti wong anakmu wis digarap sopir-sopir. Kok digarap lho? Gak, Pak. Heh? Ora. Gak. Gak. Ora. Apane delon, Pak? Lah ora kok. Lho ora kandhane. Nek ngombe, Pak. Nek katene ngombe ndonga dhisik. Ya. Dongakno, donga maca Yasin, sekiranya bongko. Bismillah. Piye nak uruane nak? Uruane. Bapak ki tekon lho, Nak. Pak, tak gawekno kopi ya, Pak. Iya. Piye, Nak? Tak gawekno kopi, kopi susu. Ya. Kopi susu. Sapiro? Sak drum setengah. Ya, kok akeh men. Lho iya nak nek gantek. Grodok totote toko sebelah. Aku tak anjur sik ya, Pak. Iya ya nak iya. Nak, duwite golong guntingan. Engko kekno rondo-rondo. Ya. Duit sing golong guntingan. Duit durung guntingan apa? Utang nang giras lho durung dibayar. Oh, jane ku tak gawe syarat kok. Ya digunting cangkemmu ngono. Duwe pecah-pecah iku digawe apa? Ah, sing pecah-pecah di gua ae. Buah. Apa? Aku tak lebu ya, Pak ya. Iya. Itu sampan ya iki, Dok. Dok, godi ya sampean. Godi. Wis ayo aja nyocot ae. Godi siapa? Oh, duduk godi. Ro, gedi. Ya, antuk iki. Cocok. Ketemu kancane. Bismillahirrahmanirrahim. Alah, guru ngombe kate disaut. Kesuwen. Lho aku ndonga dhisik kok. Bismillah arep gede. Bismillahirrahmanirrahim. Banyu apa? Gak kurang banyu ngono. Gak kurang banyu ngono. Bres. Ya cese padha semlenge. Padha gak jelase. Ya cocok ketemu misanane. Lho. Gak apa-apa. Setengah rolas, setengah beras, setengah ketan. Terus Setengah waras, setengah edan cocok. cocok kancaku. Ancane kancamu kono sing waras. Lho bapak meneh digawa. Ah rumangsamu kontok sing duwe anak. Aku ya duwe anak. Lanang ada anak. Wong anak koyo ngono dibanggano. Anakku kuliah. Kuliah. Papa matamu ngono. I am Don Modon. Kon karo mama iki gelungan kok coba celuk papa iku lho. I'm lali, Mama. Aduh, anakku Wanto. Mama. Aduh, kamu kuliah di luar negara itu gimana hasilnya? Iya. Aku kan mari kuliah di Iran, Mama. Saya baru mulai ini, Mama. Gawa bom, Nak. Saya sebenarnya mau bawa bom, Mama. Terus mari kono gawa bom ya apa, Nak? Nah, Apa, Mama, Nak? rambutnya Mama kobong. Aja ngreken tangga. Gak ngreken aku tangga, kan sing penting mulai gawa bom ta gak? Tapi rambutnya Mama kobong. Cuk. Dadi obong temenan. Mama. Le, Ya, Ma. mama duwe musuh bebuyutan. Siapa, Ma? Kon wong lanang, mama wong lanang. Loh. Terus aku dilahirkan siapa, Ma? Maksudnya kon wong lanang, mama wong wedok. Wedok jadi Mek mama diinjak-injak, uang kon atik gak ngamuk, ojo dadi anake mama. Ngamuk aku, Ma. Piye ngamuk, Ma? Sumbarono. Galani karo aku. Piye ngamuk, Ma? Sumbarono iki. Iki. Ya, Piye, Ma?
Citaji. Apa? Kono cok kurang ajar. Kon ojo kurang ajar. Enak kurang ajar dibakaken ajar. Iki mamaku. Mama gombal. Sing nglairno aku sampai mami sesar terus marung nang rumah sakit digawa nang bidan mari ngono nglairno aku. Oh, kakean omong. Mah, biyen gak digawa nang dukun bayi ta, Mah? Lahiranku. Kon wanita gak? Biyen mamaku ngelairno aku sampai digawa operasi, akhirnya aku merucut gara-gara ana bledek bier. Brojol. Merucut. Nah, mamamu terus semaput. Heeh. Mari semaput, mamamu terus golek permen. Ma, Apa lek? kenapa sih mama harus bertengkar terus? Harga diri nak. Ma, harga diri bisa diturunkan sesuai harga loh, Ma. Lah, Mu- kok- Mumpung hari ini ada diskon 15-15 di Shopee Pay, Ma. Mbok kira mamiku sopi ta? Sing Paketan. penting mama iki gak gelem diremono tangga sebelah. Sing penting kon tak belanjani digawe kuliahmu ojo sampai kalah. Ojo ate seneng wong sembarangan. Tenang, Mama. Bebet bobot bebet kon kate rabi kudu didelok. Ojo sembarangan rabi. Siap, Mamaku sayang. Bebet, bobot, apa? Bebet Bebet, bibitnya wong gendeng, bobot patu. Ma, aku kan kuliah di Israel ya, Ma. Aku pulang bawa bom. Namanya ini adalah bom Gedaing. Ndi? Ini. Gedaing. Ini berarti dari luar negeri ya. Luar negeri, Mama. Enak iki Enak ya, Ma. Legi iki le. Heeh, ojo kuatir. Iya. Kamu istirahat dulu di belakang. Ya, Ma, aku pamit. Saya tak adus-adus dulu ya, Ma. Iya nak, heeh. Ya, sayang. Ya. Anak sing berbakti gawano gedang. Enak. Enake legine gedang teko luar negeri. Wantes ora tau mbadok gedang. Lha apa? Wong ki ya enak. Tak keke kene. Ki ana bedes mangan. Gedangku ditilat bedes. Alah, gawani jethik. Ayo, cikien. Lha apa? Nek Aku semaput kon. aku jek ono, gak apa-apa. Aku tak mangan gedang sing situ Sing penting tak gawe ngrusui oma sebelah. Enak. Gedang teko luar negeri. Ngene iki ya. Wong nek perasaane kaya kewan ya kon iki. Lah apa? Ora njaga kebersihan. Kebersihan itu adalah kesehatan. Wong ngene kok buake rene kabeh. Oh. Ngene-ngene bresek wong. Terus awakmu bisa tuwa. Ora piye? Lho ngene iki buake rene lho. Mongko aku iki yo gak arep gedang. Gedang iki yo wis tuwa. Ci, enggak. Kenapa sih? Kenapa? Ada apa? Kon yo dijar-jarno tambah suwe tambah ngelamak. Dikira aku iki wong wedok gak wani ambek wong lanang dapurane kaya kon sing kencing manis. Maju aja wong siji. 100 kaya kon. Kene tak rompal lo kene. Sakarmu ngajak model sing piye? Ngajak Miring, jengking, dodok. Sakarmu. Ayo, Ayo, dodok. kekeran kene ambek aku. Sakarmu. Miring, jengking, dodok. Wis, ojo kakek cangkem kon. Ayo, sakarmu. Aku nek tak mulai. Ora rombong aku. Ancen kon kelakuan-kelakuan demit
kon gak ketok wong ya ana pantese. Mbok kira aku wong wedok gak wani ambek raimu kon. Lho ayo apamu tak medeni. Lho, tak empakno ilmu cakra birawa mati gak kena tangan. Ya! Oh, patut copot oleh tanding. Ayo toh, Darmanto karo aku toh. Mek perkara kok naik gak mundur salangkah. Malah gandang kon. Gak usah gandang. Gelut. Ayo. Sing mati kontakku, gak wedi aku. Yo! Lakone ruwami. Wapi rek. Oh wapi. Ayo balik kene gandeng toh. Ucok nandi ucok, Mang. Ucok. Oh ya ayo. Nandi ayo. Wis tuwek-tuwek kok gelut sih, Rek, gak pantes. Pantes piye bapaknya kapok kok. Darmanto, atuh. Diapakno? Atuh. Apa? Dicokot Wong karo tanggane kok gelut. Kurang ajar iki, Cak. Apa? Ya iki tangga sing kurang ajar. Kurang ajar lapo. Aku krungu sampean biyen tau kuliah. Sampean wong pinter. Mosok padha pintere kok gelut ngene iki. Pasti wong nek pinter padha pinter iku gelut. Oh, ngono. Tapi solusine gorong temu. Urung ketemu. Anakku mek gak diguna-guna anake iki. Ya gak mungkin katut. Enggak. Aku ro dhewe. Anakmu asli seneng karo anake. Gak iso. Kon mek atik gak nurut mama tak pecat kakak kon. Zaman saiki mi gak ono kate guna-guna. Yo. Main dukun ujub iku gak ono. Arek seneng padha seneng. Zaman saiki iki nek biyen kudel nyusu kebo. Lah saiki kebone nyusu. Kebon isu apa? Kudel. Oleh lho me. Wis taji karo Mami Oktan nang rukuno. Anakmu nadi golekno dina sing apik, tanggapno Ludruk Budi Wijaya. Ngono aja. Sing bengi iki ditanggap karo Bapak Sutiyo. Muga-muga Pak Sutiyo sak keluargane ya paring ngono seger waras, rezekine tambah mlimpah ruah. Amin. Bengi iki gawe lakon apik. Lakon apa? Cerita. Ayo cerita. Oh aku ro lakone. Aku ro. Apa lakone? Lakon apa? Aku kudu moro tangan nek karo iki. Sore wis ngomong iki lho gara-gara. Le, lakon bengi iki lakone Prawan Gunung Jati. Oh, wis ero. Apa? Wis ero. Apa? Gunung Jati